iwak, guys. Ndi, guys, iwake, guys. Warnane piye, Dek? Warnane piye? Bro, jatuh to. Warnane? Iki piye? Ning ki. Kayak kaos adek piye rupane? Merah. Iki oranye hitam. Iwak apa lek jenenge? Jajane iwak kalau apel ceblok. Ambil. Aduh. Oh, bosan ning kene pas aku larane wong ki mang. Ya salah. Dara. Nek raponakane yo gak dikeki, guys. Anjing ya. Yo kayak sarono sih. Apa? Bosnya baru umroh, guys. Oleh-oleh apa iki? Gratis kalau sayuran sak plastik. Bos. Ikat sahur ya, Mak. Ngene kok nerane makane kaboten keselen nih lho. Bandeng. Bandeng 13 murah. Tawar pira, Bos? Tawar 100. Ya Allah. Tawar kok sawean terus ya, Bos. Malah patang ya. Iya, apa? Malah patang ya. Kelentang. Enggak ingin iki yuk. Ndak, Bos, sampai Cikalan kuwi pira? Cikalan 6.000 wis. 6.000. Alene kono. Ambek wae Lombok Abang ki, Bos. Sing apik ya. Iki lho, guys. Ya. Kecantol. Abang. Siji ae sing apik anggere aja bosok. Lah kayak ora lho api-api. Ngono ku ya mbek gratis ya, Bos. Dadi sapa? Ya mbah lah olah-olahe kok. Belanjane urung balik nyanyi. Belanjane urung balik nyanyine, belanjane. Dadi pira? 3.000. Makasih. Olah-olah yo entek yo. Ndak iya le. Ra nang omahe lah to, Mas. Dheweke iku jagung sak plastik kaya gelem. Ora lah nek poso ya blonjo ya, guys. Kok posting. Kita lebono YouTube, guys. Guys. Bosnya bar umroh, guys. Ya para blonjo sudah blonjo. Mati tenan ku anggur cebloran nanti adai. Apa? Iku piye ada? Pete. Tunggu pare ora. Pete mak boleh neh. Mbakku cilik, tak ibunya. Lah kok tak liwat sayangku. Ndak kok njunjung Gak. tante Nopi aku. Aku nyekeli gelas anaknya. Ngiler, Bos. Nyokot kok ngiler le, Bos. Romani ya. Iki ana jajar-jajar telu Mbak TWI. Nyalojet telu wong telu. Oh, kira rezeki ora ponane kira TWI. Nah, sakara tek iki kok nganu pecah kabeh tek bundu. Apa? Ya Romani. Diceblok-ceblokno kok. Romani tak mesti. Udah belas yang bener ke pasar ya, Dek. Golek pare aku mang. Jalan Ora bakul sing wong biasane wong ayu kuwi lho gak bakul. Kok buah. Ndi gone? Anding Lombok kuwi lho. Iki kan pare. Lombok gede. Mbok Tengah-tengah nyai kukung nanti tukono welut tapi nyai kue
Bukti kok Mas. Ora kok pulak welet mergawe opo men bocah kae. Rene. Rene lho. Betul. Kowe gak dimanja-manja gak seneng Ora oleh. nang alene to ra? Oke, aku jaluk tok tapi. Jaluk alit tok, guys. Nek Mbak golekno, Mbak. Kabeh dikalan iki lho. Jare nang alene. Dikalan piro? Mbah. Kabeh tak dijembok kono kira-kira piro iki? 2000. Gentan ki. Kalan. Kapan kelana apin Bang? Alas kadung kok. Foto bareng. 2000 loro ngono. Ale mak daya ning ale to, Kak. Neng ngontekan. Jare ono. Kali ning lor. Lho ya, peno mak. Gratis saya, wis entuku. Kok alene kok jek samene kae. Sapa jenenge? Lho ku mosok mak sampean. Pon. Gak yo. Hmm? Blur to ana iki. Apa? Iki petanya Bu. Soalnya papat. Berarti kan 7.000. Wali kan Mbak. Temen. Tak penting 1.000. Ana. Enak ngono ku lho, Mbak, kowe dewar ku lho enak. Loro kae. 6.000 gak apa-apa kabeh. Ale gratis lho ning dinding. Pira? Cok ora ngono. Pas aku tok 1000. Kebiyen 1.000 kebiyen. Nih, ayo mek sing akeh. Pira iki? Ampen kon. Akeh kok janganane. Ada apa Ini. Iki mek pira, Bos? Mek pira iki? Aja ngono ae, wis sing diwang wae. Lah bagusnya ngono kok isin kaya grumpung e. Mak loro aku gratis. 6. Iya. Apa kabeh, Mak? Aku mek loro we. Ora beto anak kok. Loro 1.000, Pak. Mah, jare gratis kok. Ora tuku barange yo. Lah, iki anu iki do. Iku nunut mboke tuku. Urusi kowe. Bawa taro mang karek kuwi yo, Mak. Karek sitok. Cikalan. Cikalan iya. Mak. Terus per 3000. Mau usus dienggo apa? Khusus ku 5.000. Aku ora usah Wong usus aja nyurdeti ya. Coba harga masa Pak. Gak cerdas. Terlalu manja. Endi belanjane engko brambang tok ya. Kon tani kono ora. Pare kayak ikut pahit ya, Dek. Pahit dulu to opo? Dinggo apa, Dek? Ganyang mentane no. Dari nyaine tik itu kok nawel ruwet ngono sakit di donone. Di oseng. Pak penjajak loro. Pira? Aku ora ndek dhuwit kok. Loro 20.000. Hei, rame di. Sapa kuwi? Jahe. Sindire penake. Ayo yang nek kok ngene becak iki mateng anget-anget ngono kae. Iwakmu kulo gak nambok so, iku pelepeken kok. Sisan ora iki. Kok tuh kono nopi. Ning ndi? Sekolah. Neng, toko liwake Nek sekolah tok 1000 kok iki. Apane? Mau telu. Mosok iwake ngono ning sekolah nang ngono kuwi iwake. Iki lah apik, Mak. Kono nopi yo mati. Metu mentok kenal kok reneng. Dereng. Mentok kula tok, Mbak. Mbak Urip-uripan seben wekmu nek rendeng kan jomblang ngembek. Mbak jarum pabrik nangis ora karek. Ayo, Kak. Nang omah. Pembukaan kongres ta apa mau jar Padardi Surabaya. Ya Nur bareng lan anu. Ambek Nur rasa apa Engko Dika tak jake nek gelem Dika ki ya ora ngarah dinane gelem. apa? Mbah tanggal 18 Oktober. Oktober. Cuk suwe. Ayo ana dino ngake. Ki balik mulai ki, Bos. Mangae loro. Ya apik wekku kuwi kok malah kok wek sing ngisor kuwi. Iki nom golek nom aku kok. Apa mengko peteh. Mak, teri kok paet ya, Mak? Terindi. Teri, wekku tak boto ambek tempe ambekan pete kuwi kok paet. Bodoh iki. Bodoh-bodoh. Gak tak pincuk. Kok mampu paet telake teri. Yo wujute wis remet tok. Wis, tak kom tak remeti malah ben gembok ngono. Gede-gede wae karne iki. Drojor-drojor malah. Lah iya. Tuntum pajak, Dek.
Mak aja lo. Minum, jom minum. Dingin to, Ra? Kok ora dingin? Aja ngono ngetokno. Tutupin di. Lagi ya. Pirang-pirang bapak nek dulu. Dinane iki kok. Dinane tanam bakule pirang-pirang Di. dino. Iki kok mak iki pe bosok apa? Bengok iwak. Kuwi apa tak nggo ngisi ile ardi apel mang. Nek apa gak ada iwak kuwi. Iwan nek disuntek ya di anu ni agar Cucel. tak buat ya. Terus kurambang ini kan tangan. 2000 ngono Mbak Ratno 200. 100 nek jesuk. Make up pulang tidak ada oleh. Apa? June. Kurangan. Kuwi le. Ben wae tante dam iki. Doyan sawe engko tak tedas sawel. Nang pekno gulung, engko tak tedas sawel ya. Ya wis kalu wae. Alah tak tedas ra ya. Nang kocai. Cilaan iki. Kamu lek BG. Gak olah sak minggu iki. Duh, SD olah, Mbak. Cuman rono ngono dite. Ning grup untuk berita Prei. minggu ke depan, 1 minggu ke depan libur. Tante mau wae Bu Siska cek Mas tengok. Kayak mangan kuning ban. Sampean siapa lagi? Pekku. Nek gak rasa-rasa. Ono. Ya. Wis. Temen tekan basa